tanah Jawa agama agemeng ngaji serba purwa
Tidem jroning panangkilan Sangkya Pranayaka Panana kang sabawa kapraban dipaning Sang Sri Arep Pitana miyak sepining swasana srana ngak luhuring budaya sinartan pedhah lungiding kagunan yekti kono piranganing parma kang serat ing Mahabharata nenggih punika jagating wayang Purwa ingkang ugi sinebut Ringgit Purwa. Mila sinebat wayang sasmita wajib sembahyang labet jroning wayang. Sinumpi wulang ingkang dayane maweh pepadhang tumraping tiyang agesang. Ugi sinebut ringgit dukunane Sunan Giringkeng anganggit. Sinanggit srana wirid temah bangkit dadya crita lunggit. Purwa teksing wiwitan purwaning dumadi lakoning Madyapada. Kawitan Bapadam lan Ibu Hawa. Mila wayang dadya tulodhok sanging janmeng sedaya kawengkudening purbaning Gusti kang kawasa.
Asura lan watak Sura dadi rengganing crita. Kadya Saloka Sura direjayeng palugon Suwabrasta pekaping olah Darmastuti werdine. Nadyan to digdaya kinaya mandruga kala nang lampun todeg Sura. Ngongasaken kasektene Ryakti kono bakal kagiles dening rodaning watak Sura. Anyarkara nyarenging Purwaratris nengkalan uluring kagunan kunjuk pring Gusti kawis tinggal gelar ingkang minangka Purwaka. Lah punika ing negari Ngamarta ing negari Batana Kawarsa. Ing Cintakapura. Lah sinten ta ingkang minangka dados gegununganing kono lah punika jejuluk Sang Prabu Puntadewa. Darmaputra Darmawangsa Gunatalikrama Sang Prabu Ajatasatru. Kocap nalika semana anampene tedhak Rawenata ing Ndarawati Sri Bathara Kesna miwah-nata ing Mandura Prabu Baladewa mangkono pantas maraning drengkang dereng kaya silisan Sang Prabu. Sritina ning pasewakan busana sutra maneka Renggeng manik Nawaratna kaya napra busananing madya
nahento Sri Narendra tedak sini waka ing siti inggil sikra langkah ing dampar dento pinalipit ing kencana ing nawa ratna sesemekan nira babut perang wedani Prap sidem pramanam tanono sabawane walang myang alise kang ana mung swarane abdi kriya kandhing yang kemasaning kang ingkang samya namput karati saya kamimbui Astri senentroning sroning pananggilan
sroning pananggilan Tiring dangu Sarawa Paduka duh Koko Prabing Durawati keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sungkeming pangabekti kula konjuk wonten sandaping pada Paduka duh Koko Prabu nuwun Yayi Raja pisuwan kula tampi pambagyanipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang urmentah dat kula kalungaken wonten ing lungaya rumeket ing perdaya ampah ana bawa laksana Yayi budya astanipun kakang kunjuk wonten ngarsa jengandika Yayi Prabu Puntadewa sangeting panampi kula duh Koko Prabu kula cadhong tangan kula kalih kula pundi wonten ing mustaka mugi dados jimat nuwun monggo kula atur nyekecake anggen Paduka lenggah duh Koko Prabu Yayi sampun boten kirang seca anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa jengandika Yayi Prabu Puntadewa nuwun istakaken dawuh Yayi Koko Prabing Mandura keparenga ngaturaken pambagya panakrami sungkeming pangabekti kula konjuk wonten sandaping pada Paduka duh Koko Prabu ih Yayi Raja pisuwan kula tampi pambagyanipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang urmentah budya astanipun kakang kunjuk jengandika Yayi Prabu Puntadewa sangeting panampi kula duh Koko Prabu kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi sumamrambal dhateng para kawuling negara Ngamarta monggo kula aturi nyekecake anggen Paduka lenggah duh Koko Prabu Yayi mboten kirang seca pratanipun kakang ing Mandura wonten Pasukan Agung negari Ngamarta non ngestakaken dawuh Yayi Sarawuh Wananagara Ngamarta Cridhang Kresna kakangku ngaturke bekti kunjuka ana ngarsamu Cridhang Kresna kakangku Bratasena ya tak tampa yen ana luput ora dadi ngopo pangestuku wae tampanana Yayi ndak cadhong tangan loro ndak gegem ndak pundi kumpula lan aji jaya pangestune Cridhang Kresna kakangku Baladewa bule kakangku ngaturke bekti kunjuk ana ngarsamu Baladewa bule kakangku Koko Prabu apa Yayi dipun bagiaken denipun Bratasena mapan sengaja ora tak pangsuli sababipun menapa iki ana Pasukan Agung nyebut wong tuwa kok nganggo tembung bule monggo setha yen to kabeh ngerti yen to Baladewa ki bule mesti ora gawe wirang karo wong tuwa Yayi Bratasena apa ora ditampa pangabektimu jalaran kowe nyebut bule marang Koko Prabu Baladewa bule kuwi rupa putih kuwi resik yen to aku nyebut bule marang Baladewa kakangku jeneng padha karo ngluhurake asmane upama ora ditampa ora dadi ngopo Koko Prabu apa Yayi mekaten aturipun pun Werkudara wela dalah wah jagat dewasaning Bathara jagat ya tak tampa yen ana luput ora dadi ngopo pangestuku wae tampanana ndak cadhong tangan loro ndak pundi ana mustaka dadi jimat nadyan kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandaping pada Paduka duh Koko Prabu kaipe wis tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana Arjuna kula cadhong tangan kula kekalih
Kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat. Koko Prabu Baladewa ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Ya, tak tampa pangestu Tampanana Janaka. Kula pundi dadosa jimat duh Koko Prabu. Biak padhang Pindawalan Purnamara sing manah kula. Sasampunipun kula nampi rawuh paduka Koko Prabing Durawati jalaran. Saderengipun paduka rawuh kawontenane negari Ngamarta peteng dedhek lemengan. Upama Cinandra Pindhamat sawa kelem ing Panciratri boten wonten ular ingkang karya pepadhang. Tanpa beda patrapipun taruna ingkang kandhuan gandrung asmara. Ing kedadak kapadaning sih awit saking rawuh paduka duh Koko Prabing Durawati. Koko Prabu, Koko Prabu. Nuwun Yayi. Semanten anggen jingandika ngluraken dhateng asmanipun pun Kakang ing Durawati. Kejawi wedharing sabda. Pratanipun Kakang ingkang sinugata olah memanis. Sinubaging tata krama. Kang sarta linubiran ing gegujek genging panon tanpa pamidha. Yayi, wujudipun pakurmatan ingkang rikala menika kasugataken wonten Paswakan Agung negari Ngamarta do Yayi. Saged anggen kula mangarti krana ngenget dawa kang sarta puca paduka duh Koko Prabu lepat nyuwun gunging pangaksama. Yayi, babar pisan mboten wonten bab ingkang dadosaken kuciwa namung kemawon duh Yayi. Menapa to sambapipun nalika semanten jingandika Yayi Prabu Puntadewa nebakaken awala wonten nagari Durawati menawi tanpa pepalangkang sarta tanpa pambengan pun Kakang pinundhungan seba wonten Paswakan Agung negari Ngamarta. Yayi, menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedharing kathah keparenga kula nderek ngraosaken duh Yayi sami aji. Nun monggo kula atrimaji anggen paduka lenggah. Keparenga kula badhe matur dhateng paduka duh Koko Prabing Durawati. Yayi, nun istakaken dawuh. Kaleme mawi limut kalamatan jroning alam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki sajatine yen tan emot sayekti tan bisa momor boten wonten malih wujuding Sudarma kang sembada paring wujudipun iga pratikel dhateng kula duh Koko Prabu kejawi namung paduka Koko Prabing Durawati menawi to kula nandhang ribet boten wonten malih ingkang kula suni wujudipun pitedah kejawi nang paduka duh Koko Prabing Durawati. Koko Prabu, Koko Prabu. Yayi, monggo kula aturi paring dawuh. Sampun dadak mawige aringa Yayi.
keparenga kula badhe ngangklungaken jangga nilengaken karna duh Yayi. Koko Prabu. Nembe kemawon kula supena duk nalika ratrining Risukra Mancawarna. Dampar Denta negara Ngamarta ical saking pandulu kaelokaning kawontenan. Icaling dampar boten ngewahi tata nering praja namung tumiba kosok balen. Rengganing pura mencorong kadya dene kencana sinangkling. Menika badhe mbabar lampan menapa wonten nagari Ngamarta duh Koko Prabu, Koko Prabu. Yayi. Sagadwik manas sakadare lampah. Wontenipun kula mbiyantu dhateng jengandika Yayi Prabu Puntadewa namung kemawon. Ning wonten srabeting sapet jagong menika taksih wonten wujudipun sesepuh ingkang sembada mbabar babagan impen. Mila keparang badhe kula aturaken wonten ngarsanipun Koko Prabing Mandura Yayi. Kula sumanggaaken Koko Prabu, Koko Prabu. Koko Prabu, apa Yayi? Paduka sampun midhangetaken piyambak sabanipun Yayi Prabu Puntadewa. Magepokan paspenan kasinandang duk nalika ratrining Risukra Mancawarna Yayi Prabu Supena. Bilih dampar Denta negari Ngamarta ical saking pandulu. Namung kaelokaning kawontenan. Icaling dampar boten ngewahi tata teneng praja tumiba kosok balen. Rengganing pura mencorong kadya dene kencana sinangkling. Menika badhe mbabar lampan napa duh Koko Prabu? Yayi, ya. Sinambi ulah rasa jroning pangrasa jelaran arepa dikaya ngapa sing baku wong urip bisa ngulai rasane men uripe mengko ora kapandhuk ardaning kanepson. Yayi. Sagadwing manah kula parang kula badhe matur wonten ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa. Pasupenan menika sami kelan impen. Sabdanipun para pinter, para pandhita Brahmana Sagata nawang krida Kyai dalah para ulama, impen menika wonten 3, setunggal Titiyani, angka 2 Gandayani, angka 3 Puspa Tajem. Menika menggahing wanci. Wanci sonten, wanci tengah ratri, wanci gagat bangun enjang. Menggahing perlambang setunggal Kacakrabawa, Kawasita, Kasudarsa lan Kadaradasih. Ingkang sepisan Kacakrabawa menika impenipun tiyang ingkang kekatan nedha lan kekatan sari. Tiyang gesang menika menika kekatan nedha lan kekatan sari, impenipun mblayang boten kanten-kantenan. Upaminipun nggadahi kegayon kepingin dados tiyang sugih dereng ngantos kasembadan, namung sampun manjing wonten salabeting impen. Nggadahi kegayon kepingin dados ratu utawi narpati utawi bupati, dereng kemawon kasembadan dados ratu utawi narpati utawi bupati, sampun kasembadan wonten salabeting impen. Menika impenipun tiyang ingkang kekatan nedha lan kekatan sari. Yen to pinuju dados pradangga wiyaga ingkang kekatan nedha lan sari menika dereng kemawon ngungulaken gendhing. Menika ugi sampun manjing wonten salabeting impen kados-kados ngungulaken unguling gendhing. Menika wiyaga ingkang kekatan nedha lan sari. Dados menika dereng nabuh. Lho, kok wis ngonekke lo gondang upaminipun. Lho, kok wis ngonekke gambir sawit upaminipun. Menika krana anggenipun kekatan nedha. Angka 2 Kasudarsana menika impen tengah ratri. Wujudipun impen ingkang sembada kaliyan kawontenan. Ngimpi sae badhe manggih wujudipun karahayon. Kadaradasih wancine nyaketi gagat bangun enjang utawi wanci Kawasita. Dalunipun ngimpi enjingipun badhe wonten lampahan Yayi.
Namung impen menika tumiba sok balen. Upaminipun wonten salebeting impen menika kakobaring daana murup ingkang mangalat-alat utawi bale wisma kakobaring daana utawi geni menika badhe babar lampahan ingkang sae. Babar hawa ingkang adhem. Namung kosok wangsulipun wonten wujudipun bale wisma ingkang kaklem tirta utawi banyu menika impen awon ingkang tembenipun badhe babar hawa ingkang panas. Dados banyu menika menawi wonten impen menika badhe babar hawa panas, namung menawi geni mapan wonten impen badhe babar hawa adhem. Yen to ngimpi mangku rembulan. Lah. Kuwi impene wong kang bakal antuk katresnan. Dudu antuk bojo ora, antuk katresnan. Upama wis di bojo bakal tambah katresnan. Ya. Apa tas ngimpi mangku rembulan Werkudara? Nalika dina Respati manis aku ngimpi mangku rembulan. Lah iki Respati kuwi dina Kemis, manis kuwi pasaran legi dadi Kemis legi. Kuwi impen ki impen apik. Kemise pitungan 8 legine pitungan 5 ning tumiba lakune Satrawirang. Upama kowe mangku rembulan bakal antuk katresnan, katresnanmu ki bakal nampa bendu. Sing kok tresnani tak kira wis ana sing duwe. Mesem kowe Werkudara. Kaya makon kuwi petungan 13 kowe tak kandhani. Sepisan ki wasesa segara, angka 2 tunggak semi, angka 3 satriya wibawa, angka 4 sumur sinaba.